Mas Adi Melur Sempu hadir Mbah Minto. Matur sembah nuwun rawuhipun Mas Bagong yang si bodang andul tadi kedanan ora manjo aku dan saya kang pasarane sumpikat ulute yo. Bablasnya nang kacu kuning Mas. Kacu kuning rok balus Mas. Digarap goyang tipis. Iki perlu disawang Mas Gareng, iman-iman vitamin iki. Nggih nambah umur. Wis malah ki nyengkake nyawaku. Nyawang ngene iki ora kuat.
Nah nadane kanapson. Yo alah. Lho wong kaya ngene iki lho. Sinjane kompake yen pas enggak tok. Hae. Sing penting kan kompak toh Pak De. Kompak apa wong kena joget keker-kekeran kok. Sekarang menghadap ke kiri ya teman-teman. Sing anu. Iya. Yo, gerakmu aja gede-gede Mas Gareng ben kidanan. Anu, Dar golekno kecap, Dar. Ya apa? Dileletke enak tenan. Ya. Rasane lara dadaku Tak sosok, tak sosok. kering-kering Sosok, tak sosok. Aminta, aku pamit delok Lah kok? belet pipis. Loh. Sampeyan kebelet pipis. Kuwi sik penak. Lah ngopo? Lah aku Ngopo? anyang-anyangen. Lho kok regane piro kok dadak mbok nyang? Yo. Lumo nembe. kacu kuning dadi pepele ya taliko biyen wisi nyati rasa rene isi tak ngomong Ra bisa. bisa senadyan mun setilo Kodratku lho, nguwahi kodratku tenan lho. Gareng iki lak kira. Kira iki lak gathuk ning ngene. Iki bareng ora goyangan iki iso ngiwonengen lho mataku iki. Iki surake. Manut irama. Manut goyangane. Iya. Mari kira mari. gendang baliyo saka saka pengen Satu kali lagi. Yo. Kuning dadi pepele. Bisa. Wis mudar-mudar kono. Wes.